aku. Aku bimbel kene, Mas. Lah iya. Perjalanan nang kok. Lah loro arep mangan. Ini penyaluran bantuan air bersih ke wilayah Plumbungan, Melian, Rongkop yang diberikan kepada warga. Penampungannya tinggal sedikit. Karena sini belum terjangkau air PDAM. Ini teman-teman dari alumni SMP Semugih tahun 1986. Ini Mbak Gianti ini rolling viral baksos SMP Semugih 86. Nah, ini tuan rumahnya. Ini Mas Riyadi, ini rumahnya Melian juga ini. Iya, ini lihat. Biar viral ini. Ya. Wis ados urung, Mas? Dereng Pak lah wong jan blas ya Pak Pun betul pun pinten dinten? Tigang dinten namung rau Pak nggih. Mulane jan guluwe kena tanduri walo. Alah. Kulo arape jeng rono mung tok radiator ngene truk niku Pak. Oh, Nggih, alah. nggih. Nek larang banyu lek ngresiki nganggo apa iki? Nggih nek mung nganggo sepet. Sepet. Sepet telesnya Pak jeblok. Terus dianu ngeten iki Pak nggih. Iya.